Menu sego Jawa jangan tahu. Lawuhe tempe karo bergedel. Jan mening. Warung sing berdiri sejak aku cilik wis enek iki bolo. Warunge Mas Andi. Iki mbiyen sing dodol ibuke Mas Andi bolo. Terus saiki diterusne karo Mas Andi iki. Rekomendasi pokoke lek tinggi sarapan pagi iki jan cocok tinggi ilat-ilat Jawa kaya awake dhewe ngene iki lho. Neng warunge Mas Andi iki menune sego pecel bolo. Tapi enek jangan tahu bumbu kuning ngene iki lho. Jan enak rasane iki jangane iki. Sing paling istimewa ning gene Mas Andi iki enek tempe sing kriuk-kriuk bolo. Warunge Mas Andi iki lokasine neng kulone Terminal Lodaya iki. Kidul perapatan pas kulon dalan. Tapi bukake mek isuk tok bolo. Isuk mulai jam piro sampai jam piro ya Dik yo. Aku ya lali arep tekon mengyaan. Pokoke neng kene iki bukake mek isuk bolo. Bagi sing seneng masakan Jawa gek ndang digas. Racikan menu sing tak terlupakan rasane yo ning kene iki lho bolo.